apa swarane kumludho kaya lindhu gonjang ganjing layak si bledok kasongo padha atanding kawanen lawan satriya prawira payo purunan denen ablis ora kena ingsun emang
kadang lelakone jagat lah kok saya ngane-ngane iki ana Janaka diobral ngantek kembar telu padha baguse padha dedeke padha sektine ngantek bingung aku duh Koko Prabu jimat pepunden kula ya Janaka apa di paduka sampun ngantos klentu dhateng tiyang-tiyang ingkang mimba warna Raden Janaka. Kaya ngono. Janaka ingkang temen inggih Pripaduka Punarjuna menika. Mboten Koko Prabu. Monggo paduka waspadaken. Janaka ingkang satuhu ngemungaken kula Koko Prabu. Duh Koko Prabu, kadang paduka ingkang nami Janaka. Menika ingkang kula ingkang sejati Koko Prabu. Dlithing kakangku. Ya kepiye Werkudara? Iki malah gawe bingung kepiye Dlithing. Ya mengko dhisik tak rembuke luwih dhisik. Nuwun Paman Harya. wonten dawuh. Lah kok paduka saged sesarengan kelawan kadang kula Janaka? Lara-laripun kados pundi Paman? Mekaten sinuwun anak kula Raden Arjuna menika bibar kemawon ngampahi tapa brata lajeng kampir wonten Ngastina pinanggih anak Ratu Banowati nanging sinuwun Iya kunduripun anak kula Raden Arjuna wonten Madukara nyuwun kula ingkang ambayongi mekaten. Menika Dara Koko Prabu. Sampun ngantos pitados Koko Prabu. Lah iki Kakang Anoman ya nggawa Janaka iki. Lho nggih. Sampun sawetawis wekdal Raden Arjuna cumandha wonten Kendali Sada. Saperlu nyuwun seserapan dumateng kula. Lajeng kunduripun Raden Arjuna wonten praja paring dawuh kula kinen ndederek sinuwun. Iki Janaka saka Kendali Sada. Nuwun inggih. Lah Werkudara iki Janaka saka ngendi Werkudara? Semono uga Dlithing kakangku. Pancen wis sawetara yen jamprong adikku Mindra. Nanging baline
Jujuk ana ing Amarta. Wah, aku malah kon ngetrake jeliteng kakangku. Lah kok kaya bocah cilik dadak diterke Werkudara. Wedi disujanake jeliteng. Tiba pirang perkara Sembadra nganti Sujana kelawan Janaka. Yen arep Sujana arak wis ket dhisik-dhisik to Werkudara. Genah certa yen kuwi kadungan menika ingkang asli Boten Koko Prabu awit sampun dawuh anggen kula kesah saking ingkang satu sinaosa sampun Wis. bisa. Aja padha regejekan. Ana rembug padha dirembug. Kyai Janaka, wonten Kula timbalan wonten ingkang dawuh Koko Prabu. karampunganing prakara iki bakal ndak pasrahake garwamu Wara Sembadra. Merga sing bendinane kumpul ki ya mung garwamu Sembadra. Mula saiki jeneng sira sakatrine bakal ndak kanthi tumujana ing Madukara. Manggi garwamu Wara Sembadra Janaka. nuning kita atus Paman sepune ugi nderek nggih. Werkudara Kakang Anoman melu. Kang ampak-ampak mendung tumiyung dadya tepung ana wengi sae sining taman madu gondo kaseming sekaran kang samya mekar binarung upurengganing bot rawi kang adu semu datan ngungkuli sulistyaning warna Dewi Wara Sembadra Bratajaya Yasilara ireng wanudya mustikaning bawana titising Dewi Sri Widawati Marma Prabanya nguwung ngebeki jagat samono kadar mungguing udyana mulat wiraganing para cethi kang samya olah beksa kinarya nlimur renteng indriya parandene datan lipur ngalanguting driya malah sangsaya kuwur larasing resang nahen kuning yah kan padaning pesat tingkang atmoring pundi paranyot kebobang kagok sungunyot sepi yen trima ulung-ulungan Nuwun Gusti Ayu. Iso kepiye Pate?
Salaminipun Raden Arjuna Mindra saking kasatriyan Madukara. Kula waos Paduka boten wonten raos sumelang miwah was-was. Lajeng kersa Paduka menika menapa Gusti Ayu? Yayi, pirang-pirang lelakon wis ketitik. Menawa Pangeran Arjuna marca saka kasatriyan, lupute meguru golek kawruh, ya nanggulangi mungsuh. Yektine Yayi Srikandhi wis dak dawuhi ngupati, nanging durung ana pawartane Yayi Sucita. Duh Kusuma Ayu, kepareng matur. Persasat kula menika gumun setahun jembleng serendeng. Saben-saben tinilar garwa menjengkar saking kasatriyan. Boten katingal susah lan sujana kawula. Yen aku prihatin, apa kudu tak weruhke marang Linggan? Kadereng kudu ambarong gumedah dadi abdi praptaning Prabu Sri Bathara Kresna tuwin Janaka tiba. Kresna sinayeng gelung mangruk mining cakranira Kakang Jaya Bratajaya sarawuhmu aku ngaturke pangabekti. jangkep trapsilamu tumrap wong tuwa. Ya. Wis tak tampa pangestunipun Kakang wae tampanana Bratajaya. Ya tak pundi mugi dadi jecimat. Ya. Sampun kedangon Koko Prabu. Kok saiki dirembuk dhisik Sembrana? Sapa maneh? Iki gawat garwaku dhewe. Yah mene durung wayahe ngono kok wis kaya ngono. Koko Prabu. Piye Bratajaya? Pangeran Arjuna kok cacahe akeh. Janaka loro iki aja mbok gatekake. Jalaran iki wong liya sing mimba-mimba warna pun Kakang. Ibune kula apa sliramu lali manpu Kakang. Coba to. Kagunganku pusaka Kyai Pulanggen iki. Kinarya pratandha yen to aku Janaka kang sayekti. Yen to ngemungake pusaka Pulanggen pun Kakang uga duweni ibune kula. Senengane kok melu-melu wae. Iki kang satuhu ibune kula. Sik sing siji ki arep ngopo kae coba? Pusaka to. Ya, Pusaka kaya ngono kok dipamer-pamerke. Ya, menika Pulanggen ingkang temen menika. Ibune kula mestine sliramu ora pangling sing kulina ngrawati Kyai Pulanggen kuwi ya ngemungake jeneng sira. sik rada adoh. Kowe durung kepilih rada adoh. Rada Bapak ngadoh. Prabu menika kados pun. Ya iki dirembuke dhisik Sembrana.
Aja sampun buku cetha karepe. menawi Arjuna ingkang temen menika kula Koko Prabu. Ayo agem-agem mancing tilam sari ibune kula. Mancing piye to iki? Babakan pusaka wae rung rampung kok terus mancing. Nuwun sewu Koko Prabu Yo. salah kapang kula. Yo Rama itu. Wis suwe ra ketemu. Ning iki dirembug dhisik Sembrono. Aja nggugu karepe dhewe. Nuwun ing Bratajaya. Iya piye Kakang? Pun Kakang krungu pakabaran yen to garwamu Janaka lunga tanpa pamit. Pun Kakang uga bingung melu goleki. Lah, wis ketemu. Ning ora siji. Satriya telu iki ngaku yen Janaka. Mula saiki Janaka telu iki caketana. Dititik mbok menawa Syadi bisa nitik sing di Janaka kang satuhu Bratajaya. Iya Kakang. Kene-kene rada mapan Janaka. Para Janaka yang di Janaka Mapan sing payok. Jalma ratu pujangga ingkang dar beni. Lah saiki ana Janaka ngaku, Janaka kabeh. Kula ingkang sampun badhe dipun pilih kala wau Koko Prabu. Kaputusane ana ing Wara Sembadra. Aku ora bisa nemtokake. nuwun inggih Koko Prabu. Bratajaya, Iya kepiye Kakang? piye pawangsulanmu piye? Yen nitik saka agemane mono kabeh padha. Sumping parisawuli. Cunduk enten Melati Sari. Kampuh Limar. Iya padha. Ora ana bedane. Teka pusaka pulanggeni wae uga padha Kakang. Pusaka Kiai Pulanggeni uga kembar. Iya. Lah saiki karepmu piye, Bratajaya? Aku arep njaluk kebono wae Kakang. Kaipe, lho. Lah sing siji ana ngendi iki? Menika Kowe mboten langsung Koko Brono. Prabu. Iki lho Kakang. Iki mundak dadi merine sing loro iki ya. Iki dirembug dhisik. Iki ana Janaka rada kasar sih. Iya ora kaya padatan Lah, iya. kok Kakang. Pancen Janaka sing telu iki rada nganeh-nganehi. Menawa Pangeran Arjuna kuwi piyayine alus. Iya. Nanging iki kok rada krusak-krusu ngono lho Kakang. Jalaran kapang ibune kula. Mula kowe aja kulino grusak-grusu. Mundak apa? Mundak keseluruh. Kaipe, Nuwun inggih Koko Wonten Prabu. prawuh Koko Prabu. iki ana pawangsulane Bratajaya. Adiku Bratajaya njaluk bebono. Dirungokake ya. Nuwun inggih. Kene-kene Koko rada Prabu. maju Bratajaya. Iya Kakang. Apa bebanane ibune kula? Bapakne kula. Iya. Apa ibune kula? Sapa kang bisa ngusadani utawa mujuti cupu manik kencana ya kuwi Pangeran Arjuna kang satuhu.
langgeng mirip-mirip marum tunggu merot nganan miring ya ora asline ngene ora karo Rama Semar ning kono tolongane sing disepuh awake dhewe kalah ya to sumuk iki penake ngene wae wong apa luwi remi yo ah kok remi pirang-pirang dina ki udarane sumuk kok sumuk ki ngopo usum penyakit gemar menggambar kuwi apa gemar menggambar ki apa karepmu sing wong ra tau maca layang kabar wong ra tau maca layang kabar mbok sing radek modern sithik uripe demam berdaerah kuwi demam berdarah lah ya to demam berdarah sing usum kuwi nyame jenenge Aedes aegypti kowe apa mantri apa kok kowe aku kuwi tunggale kuwi penyakit sing saurunge iki ndi-ndi keserang kuwi apa kuwi penyakit nginceng apa nginceng ki apa sik apa penyakit anyar kuwi mula sing maca layang kabar to penyakit nginceng ki apa cengungak-cengunguknya kuwi lho cikungunya to cikungunya kuwi nek kowe iso wong teteh aku ra iso kok ora nekrek lambemu kapok saiki cingungunya saiki apa sebabe kok akeh penyakit akeh lara ha iki kudu goleki apa sebabe kok akeh lara ya mergo wong-wong ora njaga kebersihan ra lah sebabe apa ya karo disawang kahanane nyapa dijumbuhke karo sasi sura kelingan tanggal 1 sasi sura heeh piye oh iya masalahe nek sura kuwi memang ya sok-sok ki ha iki penyakit ra nyerang wong tok heeh flu burung kuwi akeh manuk-manuk ngiler ora enek sing dipangan saiki ngene mau ora apa kuwi sasi sura tanggal 1 sasi sura taune wawu ya ta wawu dinane iki loro apa nek manut sing cara anyar kuwi dinane minggu nek manut sing lawas Senin Kliwon mula nek eneng tembung Wunen Won ngono kae kedengan ra Wunen Won heeh dadi nek wawu Senin Kliwon kuwi nek manut sing lawas nek sing anyar Minggu Wage kuwi biyen mula mesti ngono apa kuwi sing marake ana lelara nah kuwi kudu digoleki goleki nang ndi apa goleki Wage kok adohan sing jelas sasi sura ki sepi kanggo awake dhewe wis kuwi sing nyoto karepe Petro ki digoleki apa rasa karo wong tolo iki ya saka ngono kuwi rasa digoleki ya sepi kabeh sinden-sinden dalang-dalang sapa wayangan sura penek ana sing butuh apa iki ngrembug wayangan nang iki ngrembug lara kok tekan iki mau ora ngrembug lara lah kok ora lara nek ora tanggapan ya lara ning ati wong ngedol klambi barang kok. Ngedol ali-ali kok ora lara ki piye? Mulane digoleki aja nganti lara ki piye, Tru. Nah, mulane mau ya. Nek Minggu Wage, nek manut cara kuna diarani dite kalobo. Dite iki minggu, kalobo ki kelabang. Dadi nek wong Jawa duwe hitungan, taun iki rangkange kelabang. Kelabang kuwi nggawa wisa kewane cilik. Kowe tau duyui kelabang ora? Ora tau. Ora tau. Nek anakku kulino. Ha iya. Mula aja kaget nek iki akeh lelara. Mergo uyuh monggo kuwi mau ya. Iya mergo pipis kuwi mau ya. Ya si kelabang kuwi mau. Kelabang lambange kuwi. Ning lara basane ya kuwi apa nek kok kelabang pipis ora enak. Ha ya nguyuh ya. Mloho. Ha iya. Terus nek Senin Kliwon kuwi diarani Soma Werdita. Soma ki Senin Werdita ki cacing. Ya to. Jita ki cacing. Perjita. Di kuwi ya penyakit kuwi. Najana jita kuwi wujude wong. Ning ya mesti ndek cacing. Mbuh cilik mbuh gedhe iki mesti cacingen jita kuwi. Ya. Mula taun iki nek nganggo sing cara lawas, nganggo sing Senin. Nah, sing nganggo Senin Kliwon kuwi taun rangkang cacing.
Cacing kuwi kewan cilik sapa jero lemah, tur lemah teles. Mula akeh udan. Akeh udan. Tur cacing kuwi kenenge mung dienggo mancing, nggo umpan. Mula wong cilik-cilik kudu kebak ing pengati-ati. Aja gampang dienggo umpane wong duwe kepentingan. Kayak sing nganggo umpan ki rong karuan ndase ya. Ya sak kecekele. Cacing ki sirah karo buntute ora karuan. Lah kowe ra niteni. Dina iki sing kena dipercaya sing dina rong karuan. Iya, pancen. Dadi jek kaya cacing mung utal-util tok, ora tuduh napa-apa ngono. Didelok mlakune no. Mlakune piye? Nek mlakune rono kuwi ya ndase sing neng kono. Durung mesti. Nek rono rene. Ayo, nek atret ya. Lah kowe kok ngerti, kowe paro guyune cacing. Ngomong ora iso kok guyu iki. Wong ki nek ngejak omong sura kok ora mudeng. Kowe wis tau krungu kowe? Kowe iso golek guyune cacing? Ora iso. Lho iki lho. Kowe iso golek guyune cacing? Piye Jajah? Itik-itiken. Heeh. Ku nek hihihi kuwi guyune. Kuwi cangkeme. Aku cacing dhisik rung diwulang, kowe wis tau weruh semut omong-omongan? Semut kok omong-omongan. Rung tau weruh kowe. Piye? Semut pirang-pirang kae anggere ngene kepethuk rono kabeh nek ana pethuk tek. Oh, omong-omongan. Kuwi nek semut ngono, gareng iki mung deleng ae ngono kuwi. Wong kok le kewan menungso ki jek kalah karo kodhok. Gak isa. Kodhok ki saiki wira swasta kaya ngendani. Kok meneh nek rendeng ngene iki. Lha gak isa lho. Wong kodhok ki ya ming kewan kok. Rungokno nang blumbang ki lho. Rokok kuwi tawa rokok goblok wira swasta. Oh. Kodhok rokok tawa rokok. Kuwi dodol rokok ta. Dodol rokok. Kupingmu wae. Tuwek-tuwek kok sing dirembuk kok kewan mbok ngrembuki prospek ke depan. Batur lho kok. Mulir budi wong besok tanggung jawab dhewe-dhewe. Tanggung jawabe perkara apa? Tanggung jawabe wong tua ya najan aku tak ngomong wos bengi iki. Ya. Ki pakem iki. Piye? Siji ning anak ki nguweni jeneng sing apik. Ya. Loro nyangun ilmu. Ping telu nikahake iki tugase wong tua. Saiki nek jenengke anak asma Kinarya Japa ngono kae ya. Ya apik, kudu sing apik. Dadi ana maksude nek mantep Sudarsono. Mantep ki mantep rasane ngrungkepi budayane Sudarsono kena tinulat. Ngono. Lah nek Marsam kuwi sing angel. Marsam. Marme nek mangan sambel. Oh. Mar ki marem sambel. Aku ora doyan sambel iki. Marsam ki marme kirun. Kuwi apa? Kirun. Kowe ora arep muni kirek rundingan. Aku ra muni lho. Arep muni kirek rundingan ngono kok dadak. Dadak kirek rundingan dadi aku ngono. Kirun ki rejekine tumurun. Oh. Ka sing arep. Heeh. Keimanan dan takwa itu landasan hidupnya. Ya. Inovasinya selalu ada. R. Rezekine mesti ono. Untuk ngibadah dan untuk keluarga. N. Nanggapo nek pengen kowe roh. Apik. Ning aku ya mau kalah. Arep kaya ngono. Nek ora ditanggulangi, kaya jenengku rusak. Piye? Gareng. Piye? G A R E N G. Artine G. Gerakan. A. Anti. Terus R. Rohypnol. Apa kuwi? Ekstasi. N. Narkoba. G. Ganja. Oh. Gerakan anti rohypnol. Ekstasi, narkoba dan ganja. Sugih dhuwit, kowe kena keblithok kuwi mendem kowe rusak. Kaya rupamu kaya sabu-sabu ya. Ngono. Terus kewajibanmu P. Panutan para dalang muda untuk bagaimana nggelar wayang. Apa? Endahe kabudayan selalu dudi. Ya. T. Tetep eling lan waspada marang sapa wae. Wah, P. Ngono. Terus U to, R to. R. Rezekine pancene ya akeh tanggapane laris. U untuk sedekah lan nggo untuk tuku kletik-kletik. K. Ya kletik-kletik kuwi mau. Gage. K kerep konangan.
Tekan dindi. Apik. Bagong. Bagong artekno. Bah kuwi babi gong ki edan. Heeh. Babi edan. Iya. Rapopo ndak buntute cilik. Paling ya mung utik-utik. Ora trek kewajiban mau apa? Mantu. Oh. Ya mesti no wong ditanggung jawab anak mesti ra wurung ya rono. Lho ning tanggung jawab nek kowe ora ngerti cara saiki nek biyen manten gathuk-tuk. Lah gathuk barbar. Saiki nganggo resepsi. Saiki warna-warna. Dhisik lanang wedok silake wis. Silake piye? Iki omong mbok sing cetha. Dilungguhke sila. Dijapani karo. Ya sing genep dilungguhke trap sila. Lah iya. Kok disilake? Wah jane. Lah kowe bojomu Mara tuwa yak-yakan nyilake anake kuwi. kuwi iki mbah dukune. Mbah dukune. Aku karo bojoku biyen lebokke sentong silake wis. Seminggu meteng, Gong. Disilake kuwi mau ya. Kok ngawur iki saiki nganggo resepsi. Apa? Kowe tau weruh resepsi manten ora? Resepsi. Waduh. Alah resepsi. Ya ming ketemu barbar ngono kae to. Kono contoni. Ndelok kowe MC apa mau kowe MC? Oh. MC. Nun, bapak-bapak, saya ibu-ibu ingkang kuwi kaya ning pasar klewer. MC Sederek-sederek ingkang badhe untunipun resik monlet. Andeng ringin lho. Monggo sampun dipun gocok kalian monlet kae iki. Ngono kuwi klewer goleki wong renek-renek tip tok. Kaset tok. Monggo sampun dados langgananipun piantun soloan piantun pundhok ingkang tendak klewer monggo ngagem monlet. sing mesti ra karepe omonge kok. Ngono. Lah Sing siang menika keciliken. Sing ayo kowe sing kulino njantur wayang ke. Ngono, pamane kuwi MC. Eneng lho, eneng. MC ki ora ndang ngomong ngene iki terus. Kuwi ngapa megani? Mergo ora ngapal. Pamane wis sing MC. Kawula nuwun. Sagung. Kowe iki turu apa MC? Golek swara gedhe iki malah ora nyuwara. Ora kuwi kususe kanggo wong keseripahan. Dadi mikir nang kene iki karo sedih. Mikir nang kene iki sangka wedi-wedine mulai ngapurancang ngene iki karo ora ingkang winantu. Jan kaya wong keseripahan kae iki. Nek kok kabar ra kanggo? Piye? Nun para bapak. Ing samya. Alah. Kaya ngono kok suarane kemen, suarane kemeng. Ngene tanggapane laris. Nek ngomong Pak Hadi Mulyane tak sikat. Non para tamu kakung Mea Putri. Ki nek rung lunas. Menika temanten badhe sampun dhaup. Wis sing nanggap sapa swara kaya nek kaya ngono ku mesti senagap ora gelem, Gong. Khusus wong cilik-cilik. Manten wedok, manten lanang. Para tamu kakung lho. Iki acara apa dikandani? Kowe iki sok nek mantu ben gak yak-yakan. Ha iya. Iki angel. Iki apa iki? Manten lanang. Pamane aku rek di anak wedok sok ngandani anak wedok. Anak wedok piye pamane sok lah nek temokne sikape piye manten lanang piye. Para tamu kakung Mia Putri sampun satata temanten kekalih arsa daup ing sasana pawiwahan. Iki digathukke. Mok gathukke mekekeh karepmu. Wong ki yen delok-delok nek prawan ya ngene nek mantene ronda ya ngene kok dadak. Ya tak akon kandhani no, Gong. Klaturi sawega ing karya sumadya ing sedya kadang-kadang Wira Pradangga. Dauping Sirat Mojo pinanganten kakalih pindhanipun Sardula ingkang angah-angah. Sing kodhok ngorekke lho basa kawine apa? Kuwi basa kawine kodhok ngorekke lho. Kodhok ngorek Cantaka Sobeng Tirta. Ah, Sobeng Tirta, Cantaka. Lah tangge nek pindhaning Srenggala. Alah, Srenggala kuwi Aswajak. Lah apa awake dhewe iki ora? Karepmu. Ayo aku selak Pindhanipun Cantaka Sobeng jroning Tirta. Tung. Apa? Yoganipun tasik dahar. Nuwun sewu anggenipun saya minggagrak kula aturi nyalehaken rumiyin. MC aja kasar. Lah mangkel to ora sepel kok. Ora kena. Iki ning ngarepe piyai Pak Samuan nggih. Nyun Pak. Aja. Apa mau ya? Aja. Nuwun sewu nyun papunten kadang-kadang yoga kodhok ngorek kaper.
para kadang-kadang pangrawit. Pangrawit. Monggo kodhok ngorek. Dados. Temanten kekali arsa daup sineksenan para pinisepuh. Lumampah lon-lonan anut wiramaning gending kodhok ngorek. Mila saking menika nyuwun tambahing pangestu mugi dhauping Sirat Maja temanten sageta kalis ing sambikala sayektos mantenipun sami pecenipun. Piye? Piye Kandhanana? Iki piye to? Manten ki nang dindha petuk sing wedok ki ya terus sungkeman kae kok iso simpangan ketara nek mantene wedok kira. Wis ora munggo blas. Iki karepe nganggo balang-balangan kae. Ayo mosok kowe iki urung tau wong terus dadi manten ya balang gantal apa balang. Wis to? Apa biyen ngono kuwi? Lho, saiki iki modern. Aku biyen ki ora ngono. Lah kowe lu ditangkep hansip kok. Lah kene ngerti. Cerewet. Kandhanono skenarione petuk. Manten lanang petuk manten. Terus sungkeman. Oh, ngono. Munya jroning tirta. Ginarebek sang yaning para kadang sentana sineksenan para sepini sepuh temanten arsa daup nyuwun tambahing pangestu mugi temanten sageta kalis balik mantene wedok iki kene. Hah? Manten lanang kok sungkem manten wedok. Kosek to. Penang apa ya nar ngombe? Kosek to. Manten wedok sungkem nyang wong lanang kuwi nek mantene lanang kuwi nyukupi karo sing wedok. Lho saiki? Lah nek pancen aku kuwi dicukupi sing wedok ki. Oh sing ragat iki. Heeh. Oh cara anune kowe sing nyunatne iki ngono ya. Kirap. Kok ngendi? Kene. Nah, saiki temune wis kirap. Laminane jengkar sing saking sasana pralaya. Iki kok si gading kuwi lho. Sasana Rinengga. Ha ya Rinengga kok kleru sasana pralaya. Tumuju dhatenging panti busana. Panti jompo. Awet temanten kekalih sami setrukipun. Guyu-guyu urip. Sampun jengkar saking sasana palenggan Sirat Maja temanten. Yen Cinandra Ibu Parati tuh punika temanten kekalih sami nandang kencing manis. Ora manten-mantenan. Wong jenenge manten kok ora kuwi nyapa Rama benunak-benunik nang kono. Reguna apa kae? Semarek kodhok Bahaya apa? Pulangi Rapi Manyu. Nek Bambang goyang-goyang ndoro Janaka. Salahe yo. Yo ukuran. Arane apa? Ndoro Janaka yo. Janakane telu. Bisa. Bisa. Janane iki, Tru. Gareng. Nggih, kula ndara. Sok jeneng sira panggung klawan aku. Ndara Janaka. Aku bendaramu Janaka. Sampeyan Ndara Janaka? Iya, Petro. Betuarto. Kambetan. Janaka kok akeh men ta ya. Titiken, Gang. Sik. Padha ra, Gang. Dabu. Kowe kuwi melu aku rak wis pirang-pirang warsa. Nggih. Mestine ora lali marang aku. Mboten jane. Saiki ayo Ripin putraku Abimanyu. Mangkeriyen. Dimen bisa maring aku. Ora iso percaya. Kereng titinen sing sitok kereng. Iki bodar golek calangan cucuk lampah mau apa? Iki Gong. Sawangen niki. Niki nggih Ndara Janaka. Mosok kowe dadak takon kaya mangkono. Ndara Janaka cetha ki bendaramu aku Arjuna. King Madukara. Saka Madukara. Madukara tenan. Yo tenan lak sembrono. Sik. Nek nganune lenga jayeng Katong. Kowe lenga jayeng. Kuwi gareng. Lenga jayeng katong. Ha, sik. Sampeyan nggih Ndara Janaka. Nggih. Iki Bekno dhewe. Apa? Iki lenga jayeng katong.
Kok lengo gas. Aduh mau. Aku kancane ngecer kok saiki. Aku nggawa dedekan kalau ngecer. Iki piye, Tru? Ora iso aku neliti iki. Wis ngene wis enek keputusan iki. Piye? Nek kowe ora ngerti wose teko aku. Piye? Piye, ngerti aku. Iki jere Rama Kristuti. Heeh. Rama Semar. Heeh. Telu iki aku iso niteni. Pokok sing ngeweni dhuwit aku, ya kuwi sing asli. Ya, iki Pak. Tanpa norma iki. Den kurang meneh iki Bagong papan aku sing tak sengiti ya ngene iki. Njuk, Kang. Njuk apa ya renek papane belas. Wong wae kurang kok. Iki telu apik kabeh. Janaka Pradan Mas kabeh. Sing mbok pilih sing ndi nek apik kabeh. Ayo. Bagong, aku Kang Gareng. Nek aku milih iki sing tanggung jawab. Nah aku ya ora nek ngene iki ya wis meh to. Aku ora trima. Nyapa iki bodho digdadekne ngene iki aku kok ora. Nek wis ngene iki piye wis to pilihan wis. Bingung kowe? Kok bingung piye wong kowe iki jane mbilung wae ra tekan. Kowe aja katik muni-muni ngene iki delengen mawa cahya ngono. Aku mawa bathok. Janaka telu wae wis gawe geger bingung kok kowe malah pengen dadi Janaka kowe dipapate sisan kok kene kok dadak wis kaya iki bandaramu ribin putraku Abimanyu supaya ngulungake cucu maneh. Iki mejanani lho saged. Mboten iso. Pun. Apa kowe kudu wani kelawan bendaramu? Mboten perkara wani kalih mboten, Gus. Ning nyuwun pangapunten. Nek kahanan kaya ngeten kok. Pun kula tetep Jubrio kali pangsel mawon. Mboten saged. Ora enek sing asli iki. Ae ora. Tak rudo paripeksa kene aku. Ora iso. Mboten. Ora iso. Antopi tuduh ingkang margane gesang rahayu yuwana sanes kala antuk nugrahaning widit pegat-pegat hanya katakaning kodrat Nunggih Kanjeng Ibu. Mundi dawuhipun Kanjeng Yang Wiyasa ing wukirah tau. Kinen ngaturaken jupu manik kencana dhumateng ngarsa paduka. Ananging kadadak wonten margi kula pinanggih Kanjeng Rama Arjuna ingkang wujud cacah 3. Rumaos tida-tida batos kula boten saged ngrampungi pakaryan punika. Pramila Kanjeng Ibu, monggo kula aturi nampi wujud cupu wonten ngarsa paduka iku. Saya kula Koroting pandam sumuluh amadhangi druning pasareyan tinampi kanang cupu manik kencana sirna wujuding cupu babar datining wujud risang danan jaya. Kanjeng langit kelap-kelap
katon lir kinsanging risang maweh gantung Kakang ya Bratajaya yo iki Pangeran Arjuna sing ngedak karepake semene satara bakal tak dangu luwih dhisik Bratajaya iso kadangku bocah bagus sak jagat Dimas Janaka inggih wonten dawuh Koko Prabu mentas saka ngendi Janaka pados cangkeping kawruh kasantikan nyang sangkan paran wonten ing Saptawarga Koko Prabu golek cangkeping kawruh apa golek cangkeping garwa Bratajaya aja srek atimu mbok menawa Janaka bakal tambah garwa iki ampun mekaten to Koko Prabu ngono ya ngono ning aja ngono Janaka besok menayan lunga ki pamit dimene ora gawe bingung bilulunganing para garwa kadang lan putra sembono saklungamu ana lakon kang andupara jeneng sira ana sing ngembari ngantek telu cacahe kaya ngene lho saiki rampung ngono Janaka Sinuwun ya menika cetha Janaka kadungan awit saged kemawon menika damelanipun Sang Maha Resi Abiyasa kados mekaten inggih Janaka iki gaweanmu Janaka inggih Koko Prabu Terus Kakang Mas Ranti Sawetara Kakang Mas Werkudara Mbak Lamprong adikku opo Kakang Anoman Wonten dawuh Raden lan paduka paman sengkun ya apa nggih kanthi pusaka Madukara badhe kula buktekaken sinten ingkang satuhu lan sinten ingkang memba warna parat murang tata jeneng sira wani ngaku-ngaku Raden Harjuna kene maju ndak lunasi nyawamu katokno kasudibyanmu bakal tak kembari kowe yen mangkon ayo ndak buktekake Asmara Tantra Janaka Yayi Dewi garwane ngesun Kang Gus ora
yen wani tanding ngono iki Janaka kang sejati. Ana wigati apa dene kowe membawarna marang pun Kakang Yai. Paduka menika lho Pangeran. Pendak tindak kok ora pamit ngaten menika lanjih dadosaken was-was manah kula ngaten lho Pangeran. Ya ora kaya ngono kuwi Yai. Menapa Paduka menika boten kraos menawi kula kangen ngaten napa dos pundi to Pangeran? Aku ya kapang karo kowe Yai. Bot-botipun kula menika jagi kayuananing kasatriya Madukara Pangeran. Mangke menawi Kakang Mbok Sembadra menika dipun dosta Burisrawa ngaten sinten ingkang kecalan Pangeran. Iya Yai. Menawi kula ingkang icang ngaten, mbok menawi Paduka pados malih mbok menawi. Ora Yai. Janaka, ya aku njaluk pangapunten Yai. Mangke kula nderek Paduka kemawon Koko Prabu. Oh tak tampa tangan 20 Sri Andi. Aku njaluk pangapunten Yai. Sampun mriko mangke boten dipun wangsuli malih Pangeran. Iya Yai. Saestu menika. Iya. Janaka, ula Koko Prabu. bejomen kowe dadi wong lanang. Aku nom-nomanku dhisik lho kaya ngono iki. Wis. Prakara kangen disandhekake luwih dhisik sing wigati. Karing nyranti kadang Werkudara kang nembe ngundurake para Kurawa kae Janaka. Aduh pripun Man, menapa kula gagal melih to Man. Urung ora. Nanging aku nggumun anggonu dadi Janaka pisan wae kok kaya ula to. Kula nek mboten kuat lho Man. Kula dhaup to Man. Daup, mesti daup ning dukno dhisik. Ning kula mesti daup, Man. Ngeyel kowe to ngel daup. Daup nggih, Man, nggih. Enten, Man. Enten, Man. Nuwun sewu, Man. Nuwun sewu saking senenge kula, Man. Yen dudu anakku. Sewu Man, kula pun boten kuat Man. Kula newangi guru kados ngenten niku lho Man. Wis aja semelang lan pangamuke Werkudara mengko pas ana karo Manten Man. Atas Man. Kowe Man. Kula nyuwun pamit nggih, Man. Jokowi. Sing hati-hati, Yai. Iya, Kakang Mas. Senengane medeni bocah. Apa ya dikira yen kowe wis nesu-nesu ngono? Dipun pelak, Man.
Sempune wan. Wonten betul, Man. Tantang mawon, Man. Ajriman. Gusti Patih. Nuwun, Man. Wah, endah-endah anake wong teng. Timun. Ana ketok wedhus. Kowe wis tunggal, Man. Katone akeh kowe. Sampai mumut, Man, mumut. Yo, pripun, Man? Oke. Semiki, Man. Ayo, Man. Jin, hati-hati.
Anda telah menyaksikan acara pergelaran Wayang Orang. Persembahan TVRI bekerja sama dengan Sekar Budaya Nusantara.